akeh sedulur sing uripe kesusahan. Apa iki minangka peringatan bisa disebut sebagai teguran supaya kita kabeh gak urip sembarangan. Kenapa bencana alam menerjang? Mari bertanya pada rumput yang bergoyang. Lali-lali ayo manembah bringarsane Gusti. Indonesia dolor lagi berduka mergo anane macem-macem banjir bandang lan tanah longsor no pulau Sumatera uga no Aceh hampir merata. Tekane banjir bandang bareng kayu gelondongan bukti masipe anane penerbangan liar sing rusak alam nerjang pemukiman mutus jalan bencana uga terjadi no Jawa Timur Gunung Semeru lahare nyembur sebagian daerah Lumajang akeh sing hancur malah tanduran padha acur mumur. Apa iki dulur minangka tandha-tandha sing maha kuwasa pancen lagi murka sing padha sembrono gunduli alas gak kira-kira. Ayo jos bawa pakai setunggal. Jula-juli gending Jawa Timur saire berisi tur yoga ngawur sing rungokno muga panjang umur mula ayo sing sregep bersyukur. Tukang becak bangsa terkenal gemar berpantun mengenjot sambil melamun cari muatan di stasiun. Dapat muatan sepasang asal dari
Objek wisata Surabaya. Tukang becak tak terlupa, minggir dan berbaring. Dari belakang ditubruk oleh sebuah mobil, terguling-guling rupiah. Tukang becak marah-marah, hendak menyiapkan kawan. Untung dapat disadarkan oleh kawan dalam persatuan. Endong peteng kulo Madura cekap semanten sairan ulo. Matur nuwun, Cak. Tidang. Mpun jan mudun. Nggih, matur nuwun. Ya wis kok Nek becak biyen ngono. Saiki wis gak ono tak goleki. Ini kan Iya. kawat ditekuk ngene ya apa jenenge? Besi. Ah wis ditekuk ngene mur. dikai karet. Iya. Nah, ditarik. Mur kan rada gede titik. Iya. Iya, ditaleni karet bane semontor utawa bane sepeda ontel sing Iya. jero. Pokoknya iso mendal lah pokoknya. Iya, iku nek Nek gak ngono. ditarik mesti ngeder. Iya, gak bekasi klaker iku ya iso ter. Iku ana awal perkembangan maneh ana maneh. Ya apa? Duduk Gak kok becak. klaker. Iya, tapi balik gak ngono saiki. Iya. Totot totot. Ya. Nggih, Ana matre. sing karet Ono ya. variasi maneh. Iki sing tak ruwe ning Malang. Ya. Becak iku. Iku gawe efek kejut. Bene nek rotor biasa tot gak iku omplung tuwaleni. Tuwaleni. Unine ya apa terusan? Lho omplung iku temen iki. Begitu talen di berbagai omplung ana klenthing apa. Iku lek wae ngebet ku di Culno. Temenan iki. Iki kaget Iya, Lah iku nek wong gitu. duwe jantung, kabeh wong duwe jantung. Maksudnya di lara jantung. Iya Ayo. bahaya. Tapi juga unik itu loh, efek kejut, ya. tapi mudah-mudahan tidak merugikan orang lain. Itu kan bentuk variasi atau bentuk kreativitas toh. Iki sing terakhir iki ono. Apa, Becak Cak? Sing bel bim. Oh, iku teko lambe. Iku beda. Iku anu apa karena gak siap. Ter gak ono, Gak ono, sing rusak. kok karet digempo iku ya gak ono. Iya. Sing kok kaleng ya gak ono, terpasang lambe. Din din. Ono neh sing modifikasi karpet tapi gak iso, akhirnya ya tidak dimodifikasi sekali ya, terus gak gawe bel, akhirnya berwak. Nabrak iku. Iku jenenge nabrak. Tapi becak yang dulu itu sekarang sudah tergeser dengan bentor. Bentor. Nah. Becak motor. Iya. Becak Berarti akronim motor. teko Becak motor, Becak. bentor. India nih ya. India nih. Yo kaya kene sing becak. Sing Becak ada telu dikai iku lho, Rek. dikai apa mesin Dikai dan motor mesin. dadi bentor. Becak motor. Mesinnya nanti ku. Mesinnya nanti. Mesinnya di nang geger ngono ya. Mesin Eh, jadi apa? gak ngono, oleh gawe bel kan gak ono nggone. Iya. Gak ono akine kan. Gawe anu oglengan ngene. Oglengan ya. Oh, gelengan piye apa? Oglengan iku ya apa nek cara kene. Dislenger, iku? dislenger. Ah, dijejek iku lho. Oh, ya iku mah kaya omplong nggon kuwi. Saya Jejek. kira unine becak ya. Saiki bele dokar ya apa ya. Tinong. Ah. Iku Tinong, apa tinong. ngarane nek Jogja iku jenenge Apa iku? sing Andong. sikile akeh iku lho, sikile sikile rodone rodone. akeh iku lho. Iku Kereta. Sikile. Kereta. Rodone Kereta kencana. akeh yo. Ternyata Ah, iku klinong ngono. iku cara mengoperasionalnya ki apa ya? Gambarno nang penonton ayo. Lho. Ngoperasi napa iku? Maksudnya carane kerja klinong ki melo bentuke ya apa, wujude ya apa, Oh. mengoperasikannya ya apa ayo. Gak dibatek ngene ta? Dibatek kaya
Perasaanku aku ro kayak- dhisik ku didek. Batek kayak koplin iku lho. Loh, enggak didek jadi klintong-klintong. Wah, Loh. ayo. Aku soalnya dodolan. Oh, pantes. Promosi. Dalam barang-barang kuno nih. Iya. Coba saya duwe apa? Iku bentuknya digambarkan pendengar ya bulat sakmene ya. Sampe niku piro? Samene iku sak piro? Kira-kira sak piring ngono apa? Lepek. Ah, sak lepek. Ya. Mulut sak lepek. Kuningan elingku ya, kuningan. Bentuknya mecucu no. Heeh. Mecucu ya apa ya? Cucu kaya aku lah. Dengar Itu neng jero ono pire, Cak. Dibuat dari kuningan, Iya. neng tengahnya ono bunter-bunter kaya mlunter ngene, iku dipenak. Klinglong. Lah iya, aku mah ngomong ngono, Cak, ditekan dijejek ngene men klintong ngono. Aku ya, soalnya buat. padeku dhisik duwe ngono. berarti Terbuat Brokan. kuningan, mulane ulem. Itu di kayak tampar saya iku, Cak. Iya, aku nek bel sepeda kan dipenek ngene klingkrong. Nah, Ora gini. dikenekno. Lah iya kring-kring nah. Dikenekno apa pendengarnya? Aneh kok iso sih padahal kan mencucu. Lah iya. Jare sambil mangkan sing mencucu, ya. Heeh. Tapi kok iso muni ngono. Ah, sampean nek kepengin bukti sampean Ya, mecucu. mecucu. Sampean mecucu engko tak bener lah. Dingdong. Jerone ono pegase utawa ono spirale, Iya. Cak. Pere. Ono pere. Spiral. Dipenak ini antara dhuwur karo Bal- padu dadi balik. klinglong. Oh iya. Kalau bahannya dari perunggu itu lebih ulem. Oh. Nek dalan dari besi gak patah ulem. Lah iya. Kuningan ya ulem. Ketoro Jadi, iki nek anu Bapak koleksi kita- barang antik. Pak Presiden kita kan punya perhatian khusus dengan bocah ya. Bapak ini kan ada berapa ratus ribu becak disumbangkan kepada masyarakat itu. Oh iya nang Jombang, Cak. Di pinggiran, daerah Iya. pinggiran. Karena Apa apa? Nek di kota memang becak dilarang untuk beroperasi di tengah kota. Kan bikin macet arus lalu lintas. Pak Prabowo itu dulu pernah melihat ada seseorang sudah umur 70 tahun sih narik becak. Nah. Sampai saiki dia itu si apa ya, Empati. mesakno, empati Empati. ambek tukang becak mana dia nggak becak tapi mesin ya. Iya, Dimodifikasi sing seaman mungkin, senyaman mungkin gitu. Iya. Dibagikan kepada konco-konco becak ada daerah-daerah. Insyaallah. Nah, aku nang Jombang ono iku, Iya, kei. iya, iya. Tapi Becak ojo jaman salah. biyen iku, Iya. Cak. Iku barokah kanggo iwak. Iwak ya apa sih? Hubungane apa becak karo Becak iwak? mbek iwak. Oh, iki ilmiah iki. Khususnya yang daerah DKI. Ya, becak-becak sing lawas itu dijegur laut. Oh, Dikai omah iya, iwak. iya. Lo kan manfaat iwak. Tapi Lah, ojo kan salah sampean. Cak Pendi. Ah. Iya. Kadang-kadang ono sing salah sasaran. Becak wis mari oleh, ya, Iya. mari diumi, Iya. digawe nok ngene tengah dalan ono sing njaluk, Cak. Maksudnya jaluk apa sih? Maksudnya jaluk ya. Dijaluk wong. Oh, misalnya di dikeno. Loh, dijaluk maksudnya kayak dipalak dibegal. Jambret. Nah, sing jaluk biasanya pegadean. Pegadeno karo sing Begal. Ya wis saya salam kanggo dulur-dulur. Aku tak salam kanggo Iya, Bapak Bapak Papki, Pak aja Lurah, lali. Pak Papki Iya. iya, Pak Papki Gumani terus karo Pak Lurah Matakim. Iya. Simo Pemaan sing rencanane insyaallah tahun ngarep yentekno kanca-kanca RRI. Wah, alhamdulillah. Lah terus kanggo dulur-dulur liyane Iya. sing kepengin nang KPU RRI gampang ae. Carane Teko langsung nang kantor RRI Surabaya, Jalan Pemuda 8290 Surabaya. RRI kan ludruk lembaga rek. Iya. Jadi no kantor semene. Terus kanggo dulur-dulur mbok menawa gak ndelok tok nggak panggung tok ae, iso ngrungokno nggone AM 585 Pro 4 RRI Surabaya. Radio ya. Atau di Gelumbange. FM 96,8 FM Oh. RRI Pro 4 RRI Surabaya. Ya wis ngene semboyane. Tapi aja lali semboyane. Ya, Sekali di udara tetap di udara. NKRI harga mati perempat RRI Suara Budaya Surabaya. Surabaya.
sugeng pepanggihan malih kalian siaran ludruk RRI Surabaya. Produser Sukasih SE, produser pelaksana Afnani Awari, ketua Ning Purbandari SSN. Ide cerita Cak Hengki Kusuma, sutradara Cak Haryanto, operator Cak Isnan, pengarah acara Ning Ami Sanjaya. Siaran dalu niki dipun bantu kalian peserta magang SMK Dr. Sutomo Surabaya. Dalu niki ndamel lampahan percaya seri kalih taman. Konco-konco ingkang nampi dhateng sampun sami siyaga kados telu. Pak Soleh dipun lampahaken Cak Haryanto. Bu Soleh dipun lampahaken Ning Ami Sanjaya. Dene Cak Sabil dalu niki dados Rahmat. Nabila dipun lampahaken Ning Piwi. Karji dipun lampahaken Cak Rere. Cak Insap dalu niki dados Iwan. Rati dipun lampahaken Cak Kusna. Cak Hengki Kusuma dalu niki dados Robi. Pak Darsono dipun lampahaken Cak Pendi. Bu Warung dipun lampahaken Ning Murgiati. Pembantu dipun lampahaken Ning Tira Soningke. Derek-derek sedaya. Siaran dalu niki kairing kumandange Gongso Kiai Macan Putih. Kita saking studio ngaturaken sugeng dalu lan sugeng midhangetaken. Sumangga. Bu. Ya, Pak. Ngene iki pikir aku kok ya rada ragu. Untung anake lanang iku ngiringno awake dhewe. Iya, Pak. Nyatane sama saiki ndi jerene moro. Ya aku ya nyadari. Nah, anake dhewe wedok iku pancene kan kurang pengalaman. Iya, Pak. Mungkin baru pertama kali iki kenal barek arek lanang. Dadi saomonge arek lanang iki dhewe percaya. Iya. Makanya Bu sing tak jaluk ketika pas ijen sampean iso omong-omongan yo kandhanono. Ojo sampai kena bujuk rayu barek arek lanang sing belum dipahami betul. Iya, Pak. Aku ki ya wis gak kurang-kurang arek iku. Ojo sampe gampang percaya karo apa omongane manis wong lanang. Saiki akeh wong lanang ngomong iku sing jeneng ngerayu wong wedok ya apa carane iso ngenekno arek wedok iku. Tapi ya muga-muga anake dhewe iki gugu omongane wong tuwa. Tapi aku ya kuwatir koyo anak dhewe iso meneng karo lanang iku. Lah mangkane iku. Dadi sing tak jaluk sampean kudu golek cara ya apa carane
sidik-sidik dimasuki omongan. Jangan mudah percaya dengan rayuan yang durung ana bukti lan nyatane. Kan kabeh kemu sik omong tok, gurung dibuktekni. Waalaikumsalam. Lah napa sih Bu kok nelpon kula, Bu? Yo, ngene Kene lho. lho, Nak. Dijak Kene. omongan kene karo bapak kene. Kula cek lagi cangkruk teng lari-lari. Kandhane lho, Bu. Awakmu ku aja cangkruk ae. Awakmu iku apa? Kudu iso nganteni penggaweane bapak. Ya nggih saged, tapi kan nggih srawung kalih kanca lak nggih perlu sih, Bu. Iya, tapi aja gelek-gelek. Enggak niku mulai WA bengi niku ngapunten kebuset niku napa? WA napa Bu njenengan? ngene lho, apa jenenge? Ibu iku lak ya mikirno adikmu ku sih. Wis sak mestine mikir adik, mikir Iya kula. lah, awakmu kan dulur sing tuwek ya, dulur lanang sing iso nglindungi adikmu. Nek ana arek lanang sing gak bertanggung jawab terus adikmu digadulinan ya apa? Sik, Apa maneh dibujuki? Mboten ngertos, Pak. Pripun Pak? Niki wonten masalah napa kok sampai Mosok adekmu gak tau cerita barek awakmu. cerita napa? Paling cerita nggih mantun rekreasi, mantun healing king pundi ngoten. Ngene. Pak didelok postingane nggih kare kanca-kancane wedok niku kok. Adekmu kan tau matur nang nggone bapak, ibu. Nggih. Lek dhek iku duwe pacar. Lho sing terase namine Robi niku. Ah iya. Terus napa, Pak? Lah nggih pun gedhe lare niku kersane napa, Pak? Dhek kan ngomong nek kapan-kapan kate dijak mrene, tapi nyatane Loh, sampai nggih. saiki ndak pernah kesini. Dados riyen nate matur dateng Ibu nek Robi pacare Nabila niku ajeng dipun tepangen kalian Ibu kalian Bapak. Heeh. Lha ampun ta niku? Kapan ora tau mrene? Dene nanti dijak mriki. Gurung tahu. Tambah adikmu iku di apa ya dijaluk gelang kalung apa ae. Sik, Pak. Sing Robi niku lho njaluke gelang kalung teng Nabila wonten bapak kalian Ibu. Lho enggak ono. Ya gak ono ta lale. Ya gak wani ta lah, ono bapak ono ibu. Kula kok tambah bingung sih. Lah. Gelang kalung niku riyen nek simpen adik mergo ditumbasne kali Ibu. Iya. Nggih, bapak ansar rezeki riyen. Heeh. Terus diinvestaken ditumbasaken gelang supaya damel besok bek ono kebutuhan ngoten ta. Heeh. Terus nyatane niku disukane kali Robi. Iya. Loh, Dengan alasan kanggo tambahan bisnis. bisnisnya sinten? Ya Ya Robi iku. Oh, bos rek ngoten Ibu. Gak adik nari ibu, moro-moro dikekno. Lho, tapi nek sadereng kan nggih Ibu kan kudune takon gelangmu nang ndi? Loh, terus sama tak takoni arek wis cerita dhewe kok. Terus damel investasi datang Robi niku. Iya, malah ibu bapak iku nambahi karepe yo gak gelem ta ibu karo bapak. Ya napa? Bapak iki bingung. Saiki ngene nak. Aku njaluk tulung barek awakmu pinangka wakile bapak. Siap, wonten pripun niku, Pak? Awakmu kudu iso nyelidiki sing arek Jenenge jenenge Robi Robi. iku. Mumpung dereng dadi grojokan nggih Pak Iya. kewiwian. Nggih. Bila perlu, awakmu takono dhewe nang nggone adikmu. Aceluke arek. Mboten, ngeten Bu. Nggih. Nggih ngeten. Ibu diam-diam kali bapak niku HP-ne adik niku nggih. Jenengan padosi sing namine Robi. Mungkin jenengan kirim teng kula. Niku mangke kertane mboten apa niku nyolok. Wong Nabila nek dikandani nggih ngeyel kados konten nggih. Mangke malah dados salah paham dateng kula malah mangke hubungane kirang sae. Oh ngono. Nggih. Enten mawon. Kula tak diam-diam niki pados informasi tentang eksistensi dari keberadaan si Robi menika. Tapi adik pun cemerep riyen. Oh dirahasiakan. Nggih. Iya. Nek perlu nggih niku mau, Pak. Ya Bu ya. Iya. Nomor sing jenenge Robi sampean kirim Iya. aku kok. Arek ejak omongan, aku tak ndeloki HP-ne. Tak celuke ngono. Iya. Wis ya. Duk. Abila. Kalem, Bu. Sik, Rinyo diluk. Nggih. Kulo dijak omongan mbek masmu. Ngelompok ana apa lho, Bu? Benges sih tambah benger. Saiki awakmu ketoke kok tambah perawatan terus ya? Iya, mesti Pak. Dungare nang omah iki mau. Terus biasa nang ndi lho, Mas? Sampeyan saiki ya dungaren nang omah, ayo. Lho aku no biasa karo bapak iki kan Mesti, dikeki kelonggaran. Esuk kan ono acara barek bapak lemoni klien. Lho saiki ku masih lanang wedok wis gak peduli. Saiki pergaulan ku ya wis anu, Mas. Dik Nabila. Ana batese apa? Ya apa kabare sapa iku sing kancamu iku? Pacarku ta. Oh iya pacar. Mas Robi. Sehat ya? Yo sehat. Sampeyan wis seneng temenan.
Ih seneng temenan, Mas. Iki Ya lho. wis serius aku, Mas. Serius ya? Heeh. Kira-kira nek sampean judul karo Robi ku sampean njaluk tanggap apa nang Bapak? Matur omong Lah Bapak. apa gak nanggap-nanggap wis pokok sing penting aku diresmekno lah wis iku urusane bapak, relasine bapak iku ya sembarang wis urusane bapak. Aku kan sing penting resmi. Pengen ta mantenan nang gedung sing mewah, nang hotel sing wis mewah. mesti Pripun, Mas Pak? iku gaya hidupe Mas iku njene ngono iku Mas iku. Nek karepe Sederhana ae, Pak. Oh, minta sederhana. Sederhana mawon Nggak sing penting masalah. resmi. Tapi aku bolak-balik wis kondo bare awakmu. Nggih. Jarine keluargane Robi kate mrene. Lah iki lho. Niku. Aja alasan lho ya. Yo duka, Pak. Mas iku mesti ngono, ngurus suwe ya Mas iku. Sakjane aku kate takon ngono tapi gak mentol aku. Makane bapak iki Sampeyan iku takon. cemburu asine, cemburu sosial nak mang. Yo gak ngono aku direwang njogo awakmu supaya gak mlakrak nang ndi lah ngono. Awakmu aja Blakrak nang ndi sih? aja kleru tampa. Masmu iku pinangka wakile bapak. Rungokno. Umpamane bapak mbarek ibu wis ka ono, ya masmu iki wakile bapak. Sopo Nggih, sing Pak. malani lek gak aku? Nggih. Hah? Tapi nyuwun duka Pak niki kapanane nika Ya apa? kan kepanggihan kali Mas Robi. Terus Niku Mas Robi sanjange niku diundur ngoten lho Pak, Oh. mriki keluargane. Apa alasane? Bulan ke depane. Yo kan urusan bisnis Mas, bisnis iku akeh Mas sing diurusi yo akeh. Terus sampean wis seru omahe Robi ku ndi, wong tuane jenenge sapa, terus keluargane pira wis seru ta durung? Lah mesti nguntutuk ngono-ngono. Aku nek keluargane wis kenal. terus Ya mestine ya ero ta panggonane. Omahe wis seru. Semerap Pak. keadaane omahe Robi ku ya apa? Nggih mewah Pak. Temen ta iku? Iya Kon Mas. gak cuma ditutono nang foto, nang gambar, nang video ta? Iya kan. Ya mesti ae kan omahe kan luar Jawa lho Mas. Ya aku ya durung sempat merono. Jarine bapak ibu kan aku kan gak oleh ngono. Biasanya cangkruk nang ndi? Ning kafe tanding. Sik aku pengen Nek roh, pengen ketemuan. kenal aku. Nek ketemuan. Heeh. Ya nang rumah makan Kak, nang tempat Ndak kon wisata. biasanya cangkruk karo Robi ku nang ndi? Yo gak cangkruk ngono Mas. Jenenge pacaran yo nang taman. Saiki ngene, Mesti. Nabila, nek pancene Robi balik keluargane durung iso teko mrene, Nggih. paling gak awakmu kudu ngenali Robi mbarek masmu. Aku kenal aku. Tak pengen roh aku sih. Ya apa sih Robi ku? Lah, Mas kados ngoten lho, Pak. Lho, Ya, ono gak. bere. Ono Nggih. bener masmu. Nggih. Kau niku nek deman ta gak? Mesti ngono ngamuk-ngamuk. Pun Pak, jenengan urin Pak. Kok tak Mesti. sumpek melok sumpek kula ngoten. Ngapunten lho, Pak. Niku Mas Robi dereng saged mriki kalih Durung iso keluargane dereng saged. Elingo, Terus wong saiki- rumah tangga iki gak kanggo sedina rong dina, kanggo selawase. Sik, Kalau wingi niku coba tilpunen. gak kan niku Bu ngapunten. Nggih duka nggih, duka sibuk, duka napa mboten saged dihubungi niku nomere. Sejak jam piro awakmu nelpon? Niki Kot mulai kalih kapan? dinten niki. Rong dino. Nggih. Gak tambah dedeg apa ngene? Lah Ibu percatus lah Bu, kalih pilihan kula. Ya wis Bapak ya percaya ya gak. Soalnya bapak dhewe durung tau roh, durung tau kenal. Makane mulai dina iki nek pancen bener-bener Robi iki tresno bare awakmu, seneng ambek awakmu. Robi sak keluargane jan mrene. Ayo Wan. Mestine Apa sih Kir? ana nyeluk aku ojo parkir apa? Radi. Bakir. Lho. Kok niku senani hengki lho. Sik ta, jenenge sampean lak ra dibakir to. Lho, ki lho. Karji lo ngerti. Parkir iku. Ya, wadanan. Oh. Ngerti ya? Oh, tapi nek ngene iki ojo nyeluk karkir-karkir. Oh, niku. Ya apa iki? Di. Lho. Mestine
Robi ku kan teko nih. Heeh. Sampai yamene gak teko-teko iki jane ya. Terus tak telepon. Yo gak iso dihubungi. Awakmu maneh iso. Lah, Aku iki sampai tanganku koyok keding. Lah iya yo padha ae. Nek HP-ne gak kena dihubungi berarti HP-ne iku lagi off ngono lho. Yo, masuk aku telepon awakmu telepon tetep gak iso di. Mosok sibuk. Gak enak. Nek awakmu ya apa? Gak enak atiku iki. Duh, Loh, gak enak curiga. Gak balik ngono ta? Iya. Wah, ojo kuwatir Robi ku usahae gede lho. Buktine awak dhewe durung sampai 2 minggu. Ya. Duit 10 juta iso dadi 15 juta. Waduh ya apa iki Cak aku wis kadung ngedol mobil, ngedol sembarang kalir. Ya apa? yo ngene lho, yo Sabar ae sabar. Dinteni esuk tekone. Yo sabar Ji. Ngaku dhewe yo asline yo mangkel yo gremeten ambek Robi ku. Lho. Gak sesuai karo janjine. Ya aja ngomong ngono ta awakmu. Biyen ya apa? Lho. Aku sajane yo Iya. sampai katut kok ngene. Ya mergo awakmu. Ya memangnya aku ya sing mempengaruhi awakmu di. Heeh. Lah Tapi iya. buktine waktu iku ana hasile. Iya tapi sapi sak pedeti rek aku iki rek. Heeh. Ya opo? Artine iku apa? Lho artine apa? Ya tak dol iku digawe apa ngarani? Lah aku dodol mobil. Iki Karji iki ya dodol mobil. Lah asli. iya, aku Ha-ha. sapi sak pedete tak rewangi apa digawe nanam saham nang nggone Robi ku sampai saiki Iya. diteni kaitan koyok-koyok. Iya. Piro-piro dikei. Ha-ha. Ngene iki nek sampai gak balik, wah gak wani mulih aku. Wis Ya ngene. malu lah aku. Yo awakmu yo jelas gak wani mulih. Yang jelas awakmu kadek duit iku gak balik. Dicoret teko anggota keluarga awakmu. Jelas ngono sapi sak pedete. Lah iya. Ya Nek apa? awakmu ya apa, Ji? Ya apa maneh iki Cak? Bingung aku iki. Aja ya apa? Mana ya apa sih maksudmu iku? Bingung aku wis curiga. Otakku wis negatif thinking wisan iki yo. Negatif thinking. Berarti awakmu Apa ketika Indonesia wis apa, ragu-ragu mulai tak jai kok, Ji. Lho aku ora. Lah saiki dijak ketemuan wonge bleset. Lah terus iki nandi. Lah terus engko nasib mobil. Gampang. Tenang. Biasae Robi ku kan masih ketoke ngono, ya kan ya gak iso anang kanca. Ngono lho. Tapi nek dinane iki kok gak teko, ya apa nek ayo disusul nang gone wong awak dhewe gak romae. Lah iku salahe. Lah iya, nomere ya ketoke gak kena dihubungi. Yo gak ketoke wis jelas gak kena dihubungi Aku lho kok. ngubungi pun swidak 50. Wah, sudah 50. Sampeyan gak romah Cak? Karo, Ji. Lah tak pikir romah makanya aku melu invest Cak. Ya apa iki? Yo Sajane ngene lho, arek iku temen, gak tahu mbocok-mbocok ngene iki gak tahu. Ya jek iki lho. Ya, kadung awak dhewe nanam 100 Iya. nambahi 50 hari ini. wis nang taman awake dhewe iki jane yo luwe ngenteni ket mau sing jenenge Robi gak teko-teko iki. Permisi. Loh. Siang, Pak. Ya, Pak. Wah, ketok kok gayeng temenan iki. Ha iki Rundingan apa ya, Mas? Iwan iki ngenteni kanca kula. Kenalan. Oh nggih, jenengan sinten? Kula. Waduh modele kaya koboi ngoten. Pak Darsono. Nggih, carane pundi? Carane pundi? Jarane tadi ngarit. Jaran iso sing ngarit. Sampeyan sing mangan. Ah nggih. Pak Darsono. Oh, Jenengan sinten? kula Cak Iwan. Oh, Cak Iwan. Nggih. Ganteng nggih. Nggih, lumayan lah. Kayak blondang. Nggih, Kang. koyo bleke kongguan ngono ganteng. Niki sing lemu niki sinten? Kula Karji. Oh, Karji. Darsono. Nggih. Sing nika Kenalaken nggih. Radi Bakir. Tak pikir Bakir aja delok. Oh, ya tak apa. pikir radi gontok ngono. Boten Lah nggih. boten niki. Bingan kan Rati Bakir asale kontok. Nggih, Ngoten niki. mbok. Enten jeneng liyane. Radi mboten genah. Ngeten Cak Iwan karo Cak Radi karo Cak Karji. Aku krungu teko doan kok kate gawayeng kok. Nggih, Kok biasa rembug. niki pun besti. Masalah investasi. Lah. Ben
Ngene Iki iku. napa? Ngene Kula iku. rembukan niku wau ngenteni kanca kula, nggih ya. Sing namine Robi niku. Ngoten lho. Sampean invest tenggene Robi. seseorang jenenge Robi. Nggih, napa sampean kate melok invest ta? Monggo. Lho. Engko dhisik aku takon prospeknya dhisik. Lho, jelas Terus Bro. Lho jelas. Mau ngeten. Kula niki awale napa invest 40. Nah. Dadi 55. Oh. 55 kula tambahi malih dadi 100. Maru dadi 120. Lho. Sakniki pun gadah 150-an. Nah. Modal pertama niku. Niku. Tapi katoke kok niki cak kaji niki. Lah, kula niki kan mau kala wingi kula mriki. Melok-melokan karo kanca-kanca iki. Nggih. Wong kanca-kanca padha sugih. Nggih kula invest no. Oh iya. Cek cepet Sapa sugih. jenenge Robi? Robi. Robi. Nggih. Niki calon-calon wong sugih niki nggih. Si Robi. Nggih, nggih. Aku ya tertarik kok. Oh, nggih betul pecanan. Nggih. Nggih. Wan. Perkara iki nek melok Heeh. tak trimone dhisik. Lho, ya aja Kok ngono dhisik? gak iso. Iki di Robi lah akeh ta. Heeh. Si. Iki tak pros. Iki ta wong. Lho nggih, niki bener foto Oh, niki. dhisik. Oh, iki nih. Nggih. Loh, berarti pancene Mbon kenal nggih. Robi ki wong wis kesuwur. Wong pengusaha sing wis bledat larat. Nggih. Jenenge wis Lah, Semakin tertarik aku. lah. Pun sampean pinten? Pinten-pinten? Ya jelas kan prospek. Ah. Nggih. Pokoknya hasilnya ndak masalah. Loh, nek hasilnya jelas gamblang nyoto terwelo-welo. Nggih, nggih, Pun kula niki asale 10 yuta pertama. Iya. Dados 15 yuta. Nggih. Berkembang. Nggih. Terus. Iku kontan. Oh, Lho langsung disukaaken kula trima. Berapa kali sampean nerima hasilnya? Pun ping 3. Niki kantun niki kula ngentosi sampai Lah, sakniki. sakniki. Sing tak takon niku sampean teko dolen tak incang. Nggih, nggih, nggih. Kok ketoke resah ngono. Lah, Nggih. rasane nggih biasa janjine. Nggih. Punten lho nggih. Iya. Biasa janjine niku mboten nate sampai bleset mboten nate. Ah, mungkin Niki lho. mungkin niku napa Robi niku biasa kan mboten ten luar niki apa napa ten dalam negeri. Daerah. Saiki sok saged ten luar negeri. Niki numpak pesawat mungkin didile ngoten lho. Nggih ngeten Cak Iwan. Jakarta kali Cak Radi. Radi. Nggih. Nggih. Iya, aku tertarik jadi invest ya. Oh, nggih. Nek foto niki lho wonge lho ya. Nggih, yo leres niki. Sampeno, Leres. Jenengku Darsono ya. Oh, Pak Darsono. Aku tak melok invest nang kono ya. Oh, tenang. Nggih, Engko Wah, nek kebeneran sampean nek ketemu teleponan. Oh, Nggih, ngoten. Iya, teleponku Oh, ya. nomere. Engko tak kirim sampean. Kirim. Oh, Nggih, nggih, nggih. nggih. Jadi sampean ngelompok karo Robi karo kabeh ku aku Oh, nggih, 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 nggih. Siap. Wes, Siap, nggih, Pak ya. Darsono. Nggih, Pak Darsono. Nggih. Jelas iki. Wah. Wan, yo. Ah, Iki oleh tambahan. awak dhewe kadek berhasil ngrekrut iki Iya. Pak Darsono, awak dhewe tentu oleh komisi lah. Gak murung oleh tambahan maneh. Iya. Pompong dorong, iya. Timbangan awak dhewe kok ngenteni kok kene gak teko-teko. Ayo didelok nang warunge ya apa? Warung. Iya. Ya pek nang warung kono ya. Ya, nang warung. Ya. Tambo
Iki gak mlebu ta ya apa arek loro iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Mas. Waduh. Anu gak ketok Iwan Radi karo Raji. Gak ketok biasa rene. Blas. Diisuk ngono rene, gak rene. Sepi ya, Bang. Sepi. Ana titik. Ya, matur suwun, matur suwun, matur suwun. Wis gak kaya Mas. Sampeyan Robi. pijet to, sampeyan pijet ketokane koyo kesel ngene. Ya. Gak kesel, tangiku anjene bengi, anjene wong marung. Ya wis. Anak buahku loro iki gak teko. Prei ta ya apa? Ya pik menawa Kesel ya. kesel. Iya, Nyambut paling. gawe warungmu kesel. Ya bener-bener sampean. Gawe warung kesel. Loh, Robi, Robi. Ngene Ji. tiba nang kene. Lah, tandeni Iki si Irene. tandeni nang taman tiba nang kene. Yo janji Robi ku janjimu nang taman. Ayo untung ae Iwan iki mang yo. Tak jak mrene. Ya bener pancen. Awak dhewe kan iki digawe anu. Posko deh awak Kayak dhewe. iya posko. Oke. Karji, Radi, Ya, Iwan. Dino iki terus terang ae Pak Dik percaya karo aku. Ya percaya. Ya percaya. Tapi sing gak patek percaya Karji iki lho. Soale sik nanam saham pertama. Lah, Dia iya. bingung. aku dikeki dhuwit iki mang isih. Lho, wis dikeki? Wis, lah iki. Waduh. Ngene rek. Iya. Aku Ya apa iki? Lho, Aku wis Iya ya wis salah coba. aku 150 lho. 150. Iya, nanam saham 150. 175. Lho, awakmu 100. 100 rapi. Tapi gak saiki. No. Lah terus kapan, Kapan, Bi? Bi? Aku iki kesusu. Mari ngene aku nemoni wong, nemoni bos. Terus Cair-cairan mari cair aku kok mrene meneh tak dumi. tapi lah gak bleset ta. Lah. Sik ngene, Bi, Ya. aku takon yo. Ya. Yo ojo dadi atimu. Gak. Cuma ngene lho. Aku kan rodok gelone iki. Apa? Nelpon nomormu iku kok gak tahu kok angkat, Ngene gak tahu kok. HP ku mari tiba. Tiba. Oh, maksudnya logo. Ambil mati bae ku pelayon nah. Kok Oh, niku anggetmu. Lah yang biasa mari pelayon terus tiba. Ada narik Foto cilik. ini aku diinkluk ini terus Oh jatuh. Jatuh. saiki lagi tak servis. Iya. Oh, ya gak Saiki apa-apa. saiki ngene lho, terang-terangan awakmu gawe kudu gawe pikiran logika. Iya. Nah aku gak niat temen apa aku mrene. Iya, ya bener ya. Ngene. Ji, khawatir Ji. Iya. Robi. Iya. Iki bahkan kabar gembira. Mm. Aku prospek wong, Ya. ati tak jak invest nang awakmu. Sopo wengi? Ono wis tak. Ojo kuwatir. Nek butuh modal maneh, iki Iki mang ono, wis nek nggone ketemu taman mang ketemu wong awak dhewe. Wis bisa. pokoke awakmu Wong ndi? jalan gampang kon ijo. Ah. Ngene, misale
engko aku iso prospek iki dan deal ambek awakmu tanam saham. Komisi lho ya. Lho, cok wae, cok wae. Ketoke bos iku ya. Iya. Bos. Penampilan. Wah, paling MM-an iku. Iya. Percaya ta. Lho. Wong nggo Ya mobil Jeep apa? kok. Mobil Jeep. Radi Bakir. Lho, lha apa tak omong? Awakmu lah. Radi iki kapan tau temen? Lho, ini Radi ku kapan gak tau gak bojo. Loh, ya apa kan ngomong aja cemplang-cemplung. Ini rek ya. Sepurane sing akeh aku tak ngomongin wong sih, ya. Entenono nang ngene kene aku kok balik. Tapi lah gak bojo awakmu. Kak bojo. Ya. Wah, Soale Karjiki. Iki lho aku wis gawa koper iki lho. Iya. Iya, kan iku Joko nek Joko. niki yo apa nek Temen sama Rene ya? Iya ya apa sih? Wis janjian ngono ya wis. ya Ketokane koyo setengah pujet ya, Karji. ya maklum lah dek Dodol pertama. motor iki. Iya. Aku sapi sak Asli pediet. dodol mobil bapakne. Mobilnya bapakne Iya. didol. Ya, Tumon sih sampean ana wong kei keuntungan sing lebih banyak teko aku. Ana gak ono. Ya gak ono. Kecuali Makane awakmu. Bi, aku iki percaya barek awakmu. Soale ya aku nanam saham sakmono balik sakmono. Lebih. Lah Wis ya. Ya. Nanti kasih ya. Entar ana nang kene. tapi aja melayu, Ji. Lho kok melayu sih? Nemoni wong Jepang. Oh, nemoni ya. Iya. Kon niku anu dikuriga ambek Gak kanca. ngono, soalnya aku mambengi ngipi rek. Wah, mesti iku anu kembange turu iku. Kembange turu ah. Iya. Ayo dek nggawa mobil. Wis kasih ya. Oke. Iya. Iya. Wah. Lho aja banter-banter, Be. Waduh Banter-banter kok gak lah. enak atiku rek. Nuwun sapa? Lah, Buwan terus. Anu, Warung. biasa warung. Karo ning mur. Nggih. Sama doaren gak tau rene. Iwan, gak burung ki penanam modal baru. Iya, kena di perspek. Sapa? Cak. Iwan. Iwan. Apa insap? Iwan. Iwan wis insap. Iya, Iwan is insap. Biyen durung. Durung, saiki wis. Langganane warung kene. Iya. Kenal ta? Sapa? Aku. Sapa? Aku. Ya jenengmu ya sapa? Aku sapa? Perlu aja jeneng. Lho iya kan nyelem masa aku ngono. Sampeyan sapa? Iwan. Ya kenal no. Sapa? Sampe sapa? Aku iku go endi? Ya apa rek? Aku sedok angel ki kak. Ngomong kok. Kenal lek sitok-sitok gak enak bareng. Sampeyan Iya. sapa, Cak? Lho, Radi. Kenal Radi. Iya. Kenal ambek ning mur iki. Ya kenal lah wong Wis langganan. Ya wis pirang tahun-tahun Langganan ning kene. langganan ono. Akeh catetane sen. Oh, Ya. mesti sauri wis jan. Bisa Mbak kono menginterogasi. Hei, Oh. awakmu sapa? Amaku ngene lho. Kon nek ngomong sing temen, aku jangan makin yo tang. Kon nek aku metu dhuwitku, tak tuku awakmu. Kerang-kerang pok. Wan, Yo kon ngomong iki jenenge aku iki apa sih maksudmu? Lha iku gak ngomong kok jenenge aku ngentok. Namanya nyamana? Aku ku mancing emosine sampean. Oh, Gampang mancing. muring-muring. Ojo mancing-mancing ngono. Awak dhewe iki menung sapa iwak kok ate dipancing. Lah iya, kok bener. Mbok awakmu sih rada gede anu, Ji. Kenal ning mur kabeh sih. Ya kenal lah. Biasanya nang ngene. Yo berdiri. Ya cangkure kene ke poskone. Kenal no. Iya, Aku sapa? mau tertarik bareng omongan sampean iki, Mo. Jare ono apa iku, Mo? Tak tuku kok mari ngene dhuwitku akeh. Iki apa sih, Mas? Investasi aku. Nanam modal saham. Lho yo. Wah, gak krungu berarti. Ya gak ngerti maklum ae. Mosok rek gak krungu. Sapa? Nok njaba-njaba kono. Kenal no. Sik. Sapa? Jare akrab ya. Nek sampean wis cerita aku baru tak dudohi jenengku. Sapa? Ya gak apa-apa lho, aku nyeluke cek enak. Iya, kenal napa sih? Delon ya gak keliru. Rahman deh. Oh. Aku ambek ning mur wis biasa ning. Wis kenal ambek. Nah. Wis. Cuma iki belum sik. Gak sik aku tak. Kenal ket kapan? Oh, ket aku durung lahir wis kenal. Loh, kok gurung lahir wis kenal lho kon adane. Mbokku biyen ya kancane iki. Oh. Kenal. Enggak soal aku tau krungu. Jare biyen riwa-riwi ambek ning mur Gak iki. cuma rewa-riwi. Biyen dodol mendol iku bareng. Ngeterno-ngeterno nang Malang iki kok. Iya. Sik nang gone aku biyen duwe kanca. Dodolan nduk Malang. Yo, biyen tau duwe gendakan wong Malang. Oh. Bojor rek. Nah, iya pertama gendaan ngono. Iya. Ngene, Cak, sepurane ya. Aku rusak kelebatan arek gagah
gede dhuwur enggak. Bos Robi. Bos Robi. Sapa jenenge? Robi. Robi. Jenenge sapa? Robi. Robi. Rabi. Bi. Iya, Ning. Iya, Robi. Biasa Ketoke kok penting sih awakmu iku. Yo ngene tak. Aku sepurane. Iya, iya. Robi biasa ning kene. Iya. Lho, iki nang jek tas teko kene ro dhewe. Kene. Ya iku sing duwe akeh. Iki aku. Biasa rene karo sapa? Lho, Ujan. rene dhewe gak tau engko wewang. Ngene ya, sepurane. Hmm. Engko kapan-kapan aku tak ketemuan balik Robi ning kene. Nanam saham. Nanam saham aja. Yo gak apa-apa. Ya apa sih maksude Iki tak Rahman iki rek? tak kandak tak tagak ya. Wis ta ngene kok. Ngomong sing genah ojo gremeng-gremeng. Oleh Robi rene Hmm. durung cak durung insap iki tak Iya. nomor HP-ku. Heeh. Utawa ketemu Robi nang diae tolong aku teleponan. Oh. Oh, maksude Ketemu dhewe langsung. Pengin ketemu Mbak Robi. Langsung. Ngomong Oh. ngono. Liwat aku gak apa-apa perkara piro sih? Piro? Nominale piro? Ngono lho. Kudu langsung ketemu. Wis sementara ning Iya, mau mangan piro? Ya sampean catet. Iya. Lho maksudnya kok bayari ta? Loh, Dicatet tok supaya administrasine jelas. Oh. Aku ngajari. Ah. Kono tak jangan bayari. kon durung ngerti aku dilungkas Cair. Duit 150 juta iso dadi 175 juta. Kok sapa iku, Mang? Robi. Ya wis Robi, kok tolong ya. Arep kandhano ketemu ning ndi ya. Oke, Ya. siap. Ya wis. Catet. Wis. Sapa sih ning Mang nemu? Sapa sih? Rahman. Rahman lah yo kok arek kok. Siap. Nek aku krungu ya, krungu. Ya krungu ya apa ya? Krungu iku ndek dulur wedok. Ayo. Oh iya. Adikne iku lho. Heeh. Temen ta? Ayo iku yo. Yo. saka ndi? Krungu kok Krungu iku durung pasti. Wah, dok. kon Ya sepurane kuping Jik, rada budek. Diradi. Kon perkara wedokan cek cepet e Sedi. Nono wes ayu kok cepet e. Wis ngene ae. Ayo dinteni. Iya. Ya sak tekone Robi. Iya. Sopo ngerti menik mben cair. Oke. Oke? 175 juta. Oke. Iki kudu gawe anu iki. Plan B. Artine aku kudu ninggalno kota iki. Wis mumpung nyekel duwe akeh, tak urip nangoni daerah sing kira-kira gak akeh wong sing ngero aku. Wah, rasane bahagia. Semudah-mudahan. Mas. Loh, Kok ngomong dhewe? biasa lah. Sik, Sampean berani. Iki embong biasae rame iki kok rada sepi ya. sepi. Sepurane aku Iya. kate mrono. Kate liwat mrono ketemu sampean. Iya. Oleh Terus? kenalan. Oleh. Iya. Ya nambah seduluran ku lu apik. Gak apa-apa. Gak apa-apa. Aku terus terang ae golek kanca sing iso nyambut gawe karo aku. Aku tapi koyo gak. Ya sapa sih? Sik sampean kenal aku Rahman. Aku Robi. Iya apa? Robi. Robi. Iya. Apaan gak bener? Ya iki berarti si jenenge. Lho apa sih? Kok ketokane kok curiga nang? Enggak curiga sapa sih. Aku seneng ketemu barek sampean. Gini, aku terus terang ae aku pebisnis. Ya, jadi waktuku iki Oh iya. selalu dikejar-kejar oleh uang. Terus terang ae nek sampean gelem nyambut gawe barek aku wis Oh menarik iya, Mas. luar biasa. Sik Mas Robi. Aku Robi, iya. Robi ya. Oh aktivitas sehari-hari pembisnis. Oh iya. Matur Aku suwun, properti wis apa ae lah sing kirane. Terus sampean omah nang ndi, Mas? Aku sementara iki ya ana loro omahku. Situk nang ngene Malang ono.
Situke ana maneh nang di luar kota. Solo ana. Solo, betul. Surabaya ana. Surabaya ya alah kayak hampir-hampiran ae. Iya. Dora, aku nang Malang ya ana Mas, Malang. Oh iya ta? Sing Solo sing ana. Oh, Surabaya ana. Oh, sik. Aku krungu jeneng sampean Rahman iki sepuran lho. Bek menawa padha jenenge aku njaluk sepuro, tapi nek enggak sampean duwe dulur wedok. Terus apa? Hubungannya karo sing sampean kenal terus duwe dulur wedok apa? Ya mampanku beneran. Gak ngene. Apa? Aku Rahman, kenal barek Mas Robi. Aku Robi. Robi ya? Ya, ojo nyeluk Mas lah. Sing pantes aku nyeluk Mas Rahman. Ya. Loh, kita kan ya kira-kira umuran awake kan rada seimbang toh Mas. Ya untuk menghargai sebagai kenalan pertama aku ya nyeluk Mas itu sak wajare lah. Ngene aku tak terus terang ae. Mas, aku terus terang ae. Sampeyan duwe adik wedok jenenge Nabila. Ya Nabila, aku lho kok kenal? Kok karo? Bener. Mestine adik sampean tahu cerita. Lek sampean adik sampean ini duwe kanca lanang akrab jenenge Robi. Ya aku iki, Bang. Robi? Iya. Waduh. Salaman mana? Iya, Mas. Dadi sampean sing ya sepurane aku ngomong ya. Iya. Nabila tahu cerita duwe pacar jenenge Robi yo sampean iki. Aku. Matur suwun. Aku seneng. Cuman ketemu sampean ngene. Iya. Aku karena waktuku mepet Mas sepurane aku gak iso panjang lebar ngomong. Cuman aku pesen omongan sampean, tolong aku sampai nang ngene bapak ibu sampean karo Nabila pisan. Nek aku rembukan karo keluargaku bakal tak celuk nang ngono. Oh, gampang. Sing penting sampean wis kenal barek aku, cacake Nabila. Iya. Ya. Ngene. Aku sementara njaluk nomor telepon, sampean tak kei nomor telepon. Lah gak apa-apa sih. Oh. Gak apa-apa. Aku tertarik barek omongan Nabila jadi sampean mengembangkan bisnis di segala bidang dalam usaha. Iku ya apa perkembangan? Wah, perkembangannya luar biasa. Ngono ya. Luar biasa perkembangannya. Iya, Nabila ya tahu cerita jadi sepuran ya tahu investasi dan nyatanya ya sampean iso mengembangkan dan saiki Nabila iku jarene ya bener-bener ada kepercayaan yang sampean ngono ya. Iya Mas. Iku umpama aku melok-melok ngono ya apa Mas? Loh. Sampean serius ta Mas. Nek sampean serius ya gak apa-apa lah ngono. Ya aku tertarik. Iya. Pengembangan bisnis sampean nek iso kan iso tak kembangno, tak gedhok tolarno. Iku apa semacam multi level ngono ta ya apa? Enggak, aku properti yang jelas properti terus sampai pertanian yang hubungannya ambil buah-buahan. Oh iya aku krungu jadi sampean importer impor barang-barang teko Cina kan murah. Oh sampai iya betul. Sampean. Iya aku. Allah. Aku seneng ono arek nonoman kreatif iso mengembangkan, iso membantu UMKM para masyarakat. Nah, iku memang ya. Kira-kira cita-cita sampean nek ngono sih? Sangat memang wis ono beberapa komunitas sing wis tak bina panjenengan. Ngene, Mas Roman. Mas, iya, aku sepurane Mas ya. Aku memang janjian karo wong iki. Iya. Sing ngene. Tak kira gak enak. Aku pengen sampean ketemu Mbak aku dilanjutkan neng kafe kita ngobrol-ngobrol lebih santai. Ojo neng embong ini. Iya wis. Terus mobilnya sampean parkir nanti. Tak parkir ngene sing sebelah omah ngono parkir. Iya, tak susu. Aku seneng. Aku pengen curhat ya apa sih iso nyontok etos kerjane sampean iso mengembangkan kuno apa meneh sampean ketemu barek adikku matur suwun. Jadi ngopo kok adikku iso sampean bina, sampean didik iso dadi pengusaha sing sukses apa meneh arek wedok ya. Pangestu sampean. Pangestu sampean Mas. Kira-kira ngene. Iya. Adikku tak jak ketemuan mbek sampean kok neng kafe ngomong sing enak. Dadi aku sebagai saksi kok iso tak omong nang bapak ibuku. Iya. Aku setuju. Nabila oleh Robi setuju banget. Iya. Setuju. Ya. Engko sampean iso ngubungi aku engko kapan pertemuane? Ya. Ngono ya. Iya. Nek cuma sementara iki aku gak iso susu Mas. Aku wis kadu janjian karo wong ya. Loh, ya ngono ta? Sepurane. Tapi nomornya sik tak telepon. Lho ya wis nomor iku ya. Ya sepurane. Iya. Pancen lah mis lambene. Wis sih. Loh. Nggih, Pak. Wonten kenalan sih. Nggih, Pak. Jenengku Pak Darsono. Pak Darsono. Yo, sampean kula Rahman, Pak. Oh, kok tak delok asik ngomongnya kaya bisnis gitu. Nggih, Pak. Niki nyun sewu, Pak. Sakjane kula nggih
ngamur laku, Pak. Terus menika kula wonten permasalahan. Iya. Babakan keluarga kula, adik kula menika kenal pada seorang laki-laki yang nggih nyun sewu, kula kirang percaya. Saya ndak percaya, maka dari itu saya coba menelusuri siapakah kenalane adik kula niku. Ternyata dilalah niku ketemu lare niki. Jenenge Robi, Pak. Robi. Nggih. Kok Bapak sajake kok Iki dapetene kita. Loh. Nggih, Pak. Oh iya. Nyun sewu. Bapak kok nyolongeti? Ya kabar kaburung. Aku ketemu karo Cak Iwan, ketemu Cak Radi, ketemu Cak Karji barengku. Ya, ternyata DE juga jadi pelanggane. Apa jeneng istilahnya ya? Sing suka invest di situ itu loh. Loh, maksudnya invest? Oh, nggih. Nek mau sanjangi Pak. Robin iki semacam pengepul tapi dia merekrut orang-orang untuk menanamkan investasi di perusahaannya dia, ngonten niku janjine. Termasuk adik kula, Pak. Sama janji karo Robi. Nggih janjian ketemu mangke kula telpone kula WA kula ajeng janji ketemu teng kafe napa teng warung ngonten. Ngono ya? Nggih. Ayo sampe aku. Ya aku tak melok. Ngonten apa? Ya. Nggih. Nggih, monggo Pak. Monggo. Ya. Wis ya. Yes. Halo. Iwan, Arsi. Iya. Aku sesuai dengan janjiku. Oh iya. Ya ta? 175? 175. 175. 120. Iya. Iki aku mau iso ngekek separuh sih. Ya. Loh. Kok separuh? Biasanya kan Mene sing separuh. Oh ngono ta. Mene aku ditransfer. Lho, gak ketemuan maneh. Oh, ya ampun nek ngono ya gak apa-apa. Ya apa Ji, awakmu ngene iki ana buktine kok sik separuh. Ya. Ngono gak enak. Iki tanpa nono sing 75. Ya. Ya, tanpa nono sing 75, berarti aku jek duwe utang awakmu 100. 100. Mende, ya. Wah, ya ojo ngene, Bi. Lho, mau gak percaya, Mas. Janjine kan nek ngekeki. Lho, lah iya. Maksude mbokne 150 iku lak tak balekno 175. Iya. 75 tanpa nono sik, 100 meneh. Ngono lho. Wah, ya gelem aku. Gak gelem njaluk kontan. Iki kok ngene lho, Bi. Awak dhewe ya boleh ya apa? Tanggung jawab ana dhuwit iku ya aku mbek njaluk tangga-tangga kerjasama mbek dulur-dulur ngene iki lak mengurangi kepercayaane dulur mbek tangga. Bener omongane. Ngenteni waktu meneh mosok sampean gak tak kakang sih. Yo, gak iso. Lha aku ya apa sih? Sik ngene. Awakmu curiga karo aku lho ya. Lho. Aku nek niat gak apik, gak kate mrene aku. Lho, ya ojo ngomong ngono, Bi. Lho lah iya. Awak dhewe kok gak curiga-curiga ngono. Cuma awak dhewe kan ya butuh dhuwit ngene lho. Ya gak kok biasa ngono lho. Ya. Nek ancene saiki sik durung ana, iki awak dhewe duwe wong lho ya. Duwe wong sing arepe melok nanam investasi iki. Ya apa? Bisa ngene. Tanpa nono sik iki 75 ngono lho ya. Aku gak iso, aku njaluk kontan. Iya soalnya kaji iki njaluk kontan. Meneh ya apa tak kontani. Wis, nek gak gelem nampa iki. Lho nek saiki ana dhuwit iki ngono lho. Ya apa? Lho ngene iki gak ngene iki iso merusak hubungan awake dhewe, Bi. Pikiranmu sing elek nang aku. Sing rusak hubungan iki awakmu duduk aku. Lho, ya kok aku awakmu biasa ngekeki gas piro janjimu kok tepati. Tapi dina iki apa gak kok tepati. Wong nyambut gawe iku rek. Wong nyambut gawe kadang-kadang ana lancare, kadang-kadang ana kesandeti titik lah gak masalah sih. Ya bener, Pak. Iya. Wong nyambut gawe iku kan gak mesti. Sing penting janjiku bakal tak tepet. Meneh rek. Tapi awakmu kapan iku janjian nang taman ya ngono. Jarene iki meneh-meneh iki saiki
kok tepati tapi kok kurang. Ya. Wong sing bayar aku. Iya. Barang wis tak kirim wong sing bayar aku ya gak tepat lho nang aku. Ngono. Gak tepat ngono. Lho iya kan Wis njaluk ngene ae. Iya apa ya? Kanggo nutup ya, Iya. kanggo nutup kekurangane iki. Beleno ae sing awakmu dikeki nomor iku kok kan iso nanam saham nang nggone Robi kene. Lah saham aku terus duweke tak kira. Iku masuk yo an. Iya. Teleponan saiki langsung. Iya. Iya. Tak telepone. Lho. Iya, sik. Wong loro malahan. Bos ya. Bos gede-gede iki yo. Duwe gak trimo juta-jutaan, miliaran. Lho. Ngono ya. Iya. Piro nek satase dhuwit awak Si dhewe. kilo nomor iya. Halo. Assalamualaikum. Nah, sing jelas, sing jelas. Oh nggih, kula anu Cak Iwan. Oh nggih sing pernah ketemu kula ngomong prospek niku lho. Oh nggih. Oh di Sherlock. Nggih niki pun ketemu kali Mas Robi yang jenengan sing badhe tanam invest niku. Nggih. Kula Sherlock nggih. Sakniki dateng. Oh nggih. Oh nggih, Waalaikumsalam. Nggih. Awas keliru Sherlock-e. Oh Sherlock kok keliru ya di mana Sherlock yo nang kene. Ya gak iso keliru. Maksudku kok Sherlock kene awakmu pindah rono. Yo gak iso. Sherlock iku menentukan iki digital. Lho lah iya, tapi awakmu iku maksudku aja pindah-pindah teko kene. Yo gak mau wis di Sherlock yo wis iku di tempat yang dikirim. Paham ae. Kere-kere. Iku sing gak paham. Wong sing bel iku wong ndi? Wong sing nanam modal. Lah iya wong kene apa wong luar kota ngono lho. Lho aku ketoke wong luar kota. Iya gak ngerti pokoke dhek iku siap invest ngono lho. Iya. Kira-kira MM-an Iya. Lah niki. Pak Darsono. Nggih. Gimana? Sehat semua ya. Nggih sehat. Alhamdulillah sehat. Saya terima telepon ada Sherlock langsung meluncur. Oh, cepet nggih sampean nggih. Sampeyan mau teng jaba mriki kita. Kok cepet ngoten lho. Ya memang kendaraan ini. Jenengan numpak nopo? Burot ta? Ya berarti biasa. Iki ta. berarti lingkup daerah kene. Wis aja kuwatir perkara Sesuai rencana Pak Iwan. Nggih. Karo Pak Niki. Radi. Nggih. Aku pengen ketemu karo wong jenenge. Niki, tepangaken. Niki. Ngeten Mas niki. Robi. Nggih Pak Darsono. Jenengan saged wicantenan kalih Bos Pak Robi niki pun monggo kula ngrungokaken mawon. Nggih. Siang Pak Robi. Nggih, selamat siang. Pak Saya Darsono. Darsono. Nggih, Pak. Saya dengar-dengar dari konco-konco tertarik dengan usaha sampean, investasi uang kok banyak yang masuk ke sini. Saya ingin mencoba. Ngoten. Ya, invest di usaha Anda. Matur nuwun Pak Darsono. Kula niki namung bantu tiyang-tiyang. Gitu. Nggih mboten kok Iwan kali Radi kali Karji mawon mboten. Nggih sebagian kelompok-kelompok UMKM nggih kula bantu, kula kembangaken nggih. Alhamdulillah sedaya lancar, semuanya mendapat keuntungan yang cukup. Iya. Memang saya mau invest, tapi terus terang saja saya mencari orang yang bisa dipercaya. Nggih, ngeten niki tiyange, Pak. Ngeten Pak Untuk Darsono. awal invest saya harus menanam berapa? Terserah semakin tinggi 100 nilainya monggo, semakin tinggi semakin banyak keuntungannya. Ngoten Gitu Pak. ya. Nggih. Ya dah kalau gitu karena saya ingin mendapatkan keuntungan yang banyak, saya langsung menanam 200 juta. 200 juta. Ya. Matur nuwun. Misi, Pak. Jadi, Loh, Robi? Loh. Mas Rohman. Iya. Pak Darsono. ya, saya ketemu sama Pak Robi. Oh iya. Gini Pak. Mohon kita gali informasi sebanyak-banyak. Serahkan saya. Siap. Ya. Siap. Pak Robi, Nggih. ini uang 200 juta. Tunai ya, Pak? Ya, tunai. Nggih. Ini terima ini. Loh, Pak. Nah, Pak Iwan, Pak Radi, ya, sini. Aduh, Pak. Ya. Pak Darsono. Ayo, sini. Jangan bergerak. Pak enten pesen nol. Jangan bergerak. Bapak ini siapa, Bapak? Enten apa nih? Dibantu. Bapak ini siapa? Begini Pak Iwan, Pak Radi, Pak Karji dan juga Mas Rahman. ya.
Robi ini sudah menjadi DPO dari pihak yang berwajib. Jadi maksudnya dia kasusnya, Pak? jadi daftar pencarian orang. Loh. Wah kok Salah saya apa, Pak? Begini, Nggih, ya, Pak, mau dijelaskan biar tahu. teman-teman tahu. Robi ini adalah bukan hanya sebagai investasi bodong, tapi Robi ini adalah pengedar narkotika. Loh, pengedar? Iya, Loh. pengedar dan sekaligus bandar. Wah. Jangan macam-macam Anda ya. Pak, Anda gini, Pak. sudah terkepung di sini, sudah anggota saya sudah mengepung Anda. Nggih. Tapi menawi kula angsal kula anu Pak, monggo diatur kekeluargaan gitu Pak. Begini Robi ya. Nggih. Karena Pun Saya- Pak, pun ngate perkara niki kula dijak ten pundi-pundi ngoten Pak. Ya napa Pak? dari pihak yang berwajib tidak mengenal hal seperti itu. Sekali Anda salah, sekali Anda berbuat kesalahan, Anda harus saya tangkap. Saniki Pak. Tak tangkap. Ini buktinya sudah ada Pak Iwan, ada Pak Rati, Pak Karji, sebagai korban Anda. Ya. Wah niki ya napa Pak niki? Modal kula pun kadang Itu masuk nanti tenggane Pak Robi. Lapor di kantor saja ya. Jadi Oh, Pak ngoten. Robi Musa ke kantor, nanti urusan Anda di kantor ya, termasuk Kami jalan sebagai keluarga. saksi, Pak ya. Ya, saksi. Oke, Jadi Pak. sekali lagi, Robi ini selain investasi bodong, dia adalah bandar narkoba.